Saya kira profesi dari tuang pijet ya, Bari. Bukan yang ngalih profesi lu, ini mesak nih, tak pijet di bu guru berkolo masuk angin, gila lah. Cing masuk angin bu guru, cing masuk angin dia ini juga tak pijet di. Ganteng Pak Sugeng ya. Jurang ganteng ini guys, Sugengnya dukun pijet, ya misalnya tak ganteng ini. Iki ya wek minong kok, bu guru njaluk tulung iki kegiatan sosial ngono lho. Kek prayo awakmu ki sendiri bojo. Yo duwe, yo cemplok. Tapi wong ngene wong mandak roh ya, Bu. Lah kok lak roh Desi piye? Alah, Desi ki mah kuliah ning Malang ora mulih kok. Lama janjuran ning telepon. Sopo lho sing kok jalan nang ngono iki? Lah yo tanggomu to, Bu. Wong wedo. Pak. Huh? Loro atiku, Pak. Pak.